Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Alhamdulillah nih pemirsa, pinaringan sehat walafiat. Neng tidak Mbak Intan. Duh aku celana Mbak Intan. Tak goleki malah nggowoni es dari Mbak Irina. Ngalor ngidul rene delok ibu minta tolong lah. Ayo leh Tan. Ndek mau nek dikongkon ibu, Tan, ibu minta tolong Tan. Kok sik Bu aku pe mandi. Giliran apa iku? Ndek mama. Apa? Mbak Pia. Minta tolong kita Iki lho ditakoki, ndek mandi ditakoki Mbak Nur. Itu ku iki sapa? Iya. Mama maaf ya, Mak. Ya saya takon teko Mbak. Iya. Gak pedes ya, Iki Mak. Bu, iki sapa, Bu? Mbak Irina. Mbak Irina, Mak. Mbak Irina. Mbak Irina. Lho ngene Mbak Dewi ndi? Gone Bunda Dewi tak kok neng kulkas. Wes iku taruh situ. Iki aku tulung di siramno kembang. Nek Intan gak pengen melok repiu, aku tak ngerepiu mbek Mama. Apa iki? Ayo toh Rene toh. Intan ijek kenyang. Nduk Rainem kenapa nduk di abang kabeh, Nduk? Kayak iritasi, Nduk. Kayak iritasi ya. Tulung, Nduk, anokno kembangnya, Nduk. Ibu tak ngerepiu mbek Mama aja ya, Nduk ya. Aku pemangku mandi. Iya, bar ki nang mandi itu lho iritasi iku lho. Suami. Padahal gak mam telur. Ambek dingenekno nduk dipencet ngene to. Abang. Iya, kuwi mang dolanan yang panas-panasan abang-abang kabeh. Lho Mama di rumah piye? Di rumah. Anggap mulai. Ibu tak ngerepi wis Nduk, wis kebeken Nduk. Nah, pindah. Terima kasih nggih, Mak Danes, Mak Danes. Mbak Nur aku buka jajan makasih ya. Iya, untuk ibunya Pida ya terima kasih. Dekne tak jak anu ora gelem kok, Mak. Aku sik warak ya. Ya aku ape tak mambek Mak Jah dhewe. Sing Mak Jah, sing masak Mak Jah, sing repiu ya Mak Jah. Iya ngono ku, Mbak. Gak apa-apa, Mak. Apa aku ngubungi mangan kok. Oke, nek jangan tempene. Enek jangane tempe. Nek iso iki nganu, Mak. Kan enek sampean sisan kok. Iwake dipotongno sisan terus Oke. dianu. Tak Oke. jukuk panci aku. Sip, Oke. Saya tak jukuke, Mak. Tak jukuke. Tak tolong Mama sekalian. Bu, iki wis ora, Bu. Iya, Dok. Wes, Dok. Wes. Sampun. Nenek kabeh wes ya wes lah. Iya, matikan. Nah, itu, Mak. Sampai buah aku. Aku Mak, ana buahnya bedopo. sing masak sampean, Dah. direpiu sampean. Ya, Ya, adil apa ora, Mbak? adil dan makmur. Diduki ora enak mulai enak. Dah. Iya. Ini diduki ya, Mbak Intan. Iya. Tan dikono tripod dok Tan, tolong Tan. Nah, wis ben dianakno Mama sik. Saman cekleki, Mak. Kuwi ning pawon, Dok. Masya Allah, Mak Jah, pitik utuh Mak Jah. Iya, karo bisa. Ya bismillah, Mak. Muga-muga sesuk pitik sampeyan akeh, dadi engko tak tumbas neh, dinggo ngirim destiku neh. Taleni digini. Mak. Carane ora di Iya, ora sini. dirusak mak atine. Iya. Ben sak. Iya, terima kasih. Dia lupa dia ya. Lupa, Mak. Lupa ingat ya. Nah, gak gue peso sisa. Gak apa-apa, Gak apa-apa ya, Mak ya. Iya. Iya, sama bar Iya. ijik baranu ki ada pisang iki pemirsa. Iki engko enek iki engko dibagi karo Mak Jah karo iki enek mie barang ya pemirsa. Intan iki suka iki. Iya, jangan tempe, Mama. Intan kok santai. Sire Mama, Mbak Yun dek mak emae gak apa-apa, Mak. Tak kancane pokoke bismillah paringi sehat ayo mak emae. Mangan ning kono Mas mangan. Gak apa-apa, Mak. Mak Jah itu nek kadung masak pemirsa, dijak Mak angil pemirsa. Ayo Mak ndang Mak kosek Mbak urung kudu. Iki tak puweksa pemirsa. Ayo Mak, soalnya sampean kuwi tenaga aku ngono. Tal-tal tenan gak melu? Oh ya wis dah atus. Nah, titik Jawa tenan Mbak iki. Heeh. Ora joper Mbak iki.
Iya, Mak. Iya. Karena Mbak Intan doyan empuk gitu. Iya, Mak Cah. Jawa tenanku terus dikei kuah. Iya. Wes. Gak apa-apa. Tadi Mama sudah bersih tangannya loh pemirsa. Aku roh dhewe. Bar ngisahi kuwi terus njukukno sayur terus ijik terus kuwi neh lho. Wes langsung ki Koko. Aku pengen sing ini pemirsa. Ini. Iki anune, iki sing lapis daging. Iya le Mak, mosok gak resik wong dimakem dhewe ya Mak Cah ya. Mas senaleni ya sampean Mama. Senaleni pokoknya Mbak Mur. Noto-noto Mbak Ngatini. Oh, iya, Sing iya, ngadai kan butuhku masak ya Mbak. Iya, Mak. Dikei sepiro-piro kan karek kono. Iya lah, Aku Mak. sing ngadahno piye? Iya bener Loh. Mama ya. Ayo Mak. Pasti buka sih. Iya, oke. Iki ada sayur jangan nih Pak pitik nek tahune ya Allah senenganku. Momo tempe iki lapis daging iki. Nek tinggu sarapan sesuk dadi iki mine iso di iya. Besok kan gak usah masak. Oke Mama, oke. Sik Mak, tak tontone sik kamerane Mama. Aku ya pe tanduk Mak Cah. Bismillahirrahmanirrahim. Pitik ae mau anu soalnya. Iya Mak. Amet. Ini Mak. Iya, saya tak mek. Tak minum sih aku. Ini tak pedes terus, tak kayak pedes sih tidak. Jangan TPD rada ana rasa lombok. Iki Pak. Yes. Wah, Mak Cah. Ayo Mak, iki Mak. Mbok ini ndas apa ya? Aku pengen iki Mak gede Ndas, gini. sudah. Oh kok kepala? Kepala ya apa? Iki loh. Ndang kuwi. Oh kok blutru. Kok kok ini kepala aku tak sirah. Mbak ini Aku blutru. Aku tak sirah ngono. Iki sedep ra kaprah Iya. jane. Oh coba kan man blutru mbadi lalinan. Wis saiki wis tuwek tenan aku lalinan yo gak apa-apa pemirsa sing penting nek enek gambare Bapak Soekarno sing abang-abang kuwi aku ora lali. Banyak pemirsa ini. Mak Cah iki Mak Cah. Mantap kok ini. Rasa. Balik lala. Cina. Pecah tangan. Yakinnya agar benar ya Mak Cah. Bismillah. Rasa ya Pak ya, gurih rasa gurih. Mak, sing nang pasar tumbas ayam pitik Jawa mang sapa, Mak? Mak Dana sing jual langganan, Mbak. Hmm. Sampai halo ngono. Mas Nono, Langsung diterno, Mbak. Terus Mm-mm. cacai, Mbak. lanang. Mas Nono. Butuhe pira langsung diterno wis. Mm-mm. Dadi. Aduh, oke pemirsa. Hmm. Wedok iki dadi. Besok, Mbak. Besok, Mbak, enggak nang. Kalau bentuknya ndek-ndek, Mbak. Heeh. Boleh anu emak. Iya, Mbak. Ya tanduk. Segone yo ini. Boleh Mak, Mas Mak. Tak campur lu jangan tempe. Gak apa-apa. Wong ape padha rasane. Ayo Mbak Intan seneng biasane sampe Mbak Indah ya seneng Mbak Intan. Suwun ki Mak em. Emang kalau nireng piring Mbak Intan. Heeh. Lonceng. Nggo sing kono, puncak sing lewat lho, Mbak. Ya. Tak ruwe. Mau dikoceki Mak ngatini deh. Aku perburuan. Mantep pemirsa. Terus Masake dhewe dilem dhewe ya, Mbak. Mak aku nggo Aku nek kono Mas mangan, Mbak. ora sedepe ra kakak. Kalau coba Klopone piro Mak klopone iki Mang? Pokoknya Limo? jangan terlalu limo. Terus sedeng ya Mbak. Iya Gak lah. akeh ya wong Heeh, jangan. jangan. Pokoknya jangan terlalu limo. Aku tuku 5 bang nang Mbak. Sama nek buta-buta asem Mak. Aku juga Mbak jadi kulkas.
Oh, kayak di kulkas awet, Mbak. Kok nih kulkas sih, Mak? Terus Aku kayak plastik carane. tak preteli sik Heeh, lusune. nek plastik. Takone plastik, Terus takone kayak kulkas kulkas. ku awet. Ya Allah, Mak, Masya Allah. Mak. Tambah, Mak. Ini sebab buat tenang. Kalau memang mateng jam 12 nanti mangan, bareng ngati ini Mbak Mur aku, wong telu. Nunggu kang wireng tapi emang Mbak aku kok. Yang gede. Saya jangan nak pitik. Cuman gede pitik Jawa, Mbak. Oh, Pitik Jawa cuma campur. Untuk kelima Pak pitik Jawa ini. Terima kasih Mbak Yun ya. Sayurnya walah. Terima kasih. Mindo pemirsa. Kayak pitik Jawa sedengan ini 75 wis rata-rata. Iya. Kuwi kurang bumbune. Kurang tetek bengek. Iya. Ayo kene butuh ya Mbak. Ora duwe ya gak apa-apa. Iya. Biasanya dari saya Mbak Yun. Nah, aku mama tak dari jauh hari ini tangan mama titik sampean sok tak gone bancaan ya, Mak. Beban insyaallah enek, Mbak. Insyaallah kok ben. Mau bancaan-bancaane. Gede-gede sok ben. Cilik-cilik tapi saiki. Walah mak sedepe mak balung-balunge barang. Bismillah. Syukur. Alhamdulillah wis. Enggak kok yen matur nuwun. Cek mak tak bagi ki mak. Ya, kok tak ono. Tak diwake ini. Tak bagi nang Mas kondo pemirsa. Mandi mak. Silet kuwi. Panggang saiki pemirsa ya kowe 150 kae. Wah, panggang. Itu pun mboten OTR loh. Jukuk dhewe. Tidak Jawa. Kamu cek anget tak ya Mbak sayure ya. Mantap. Tidak anget. Sampeyan gak minum, Mak? Gak pengen ngombe, gak ngombe ngene Mbak Susi. Mbak mulai motor pun ngarep Mbak ya. Ngomong komentar. Ngono. Juas. Gorengnya tak golek ning kono pisan. Balungnya gak apa-apa goreng. Balungnya sampai awas sih. Iya ya. Seger ya, Mbak ya. Entah bener. Ya. Sisa. Sisa sek. Susah sama saya. Ya, dulu tak petek. Belum. Wes kene ya. Itu tak gawe nirana ya. Ini mama. Gue dari kono. Ya. Sih, diane ya bener. Kita telu-telu. Sedikit susi.
Dik Dewi. Tak titipne kok kan sing biasa tak jak ngonten-ngonten ngono lho pemirsa yo. Yo tak bagi pemirsa yo. Iki sampeyan, Mak. Iya. Iki Mbak Narti. Mbak Narti karo Mbak Yati Yati, siji iya. wis ben-ben tolong ngipi yo, Pak yo. Wong dina yo kadang tak jak ngonten. Iya. Iku sing Dik Dewi, iki sing Dik Susi. Iya. Cuman ya Mbak Yati makbal, Mak. Wah, kejupuk le, boleh le. Cukuk tan. Wah, ket aku. Di patan kok sapa? Klo cukuk bale cupuk. Wah, ket aku. Oh, malah ya. Bale mlebu. Ambil. Kuwi ning kono ning kembang-kembangan. Lah, iso nang. Lah, kuwi ning kono. Iso? Nah, wis. Hati-hati. Nang mandi lho le ya. Oh, sampur. Oh iya pas pengaji mang ya. Empun mandi, takon mandi, empun mandi ngono. Terima kasih Mbak Yati. Kandhane Mbak Yati. Ya. Oleh-oleh ngono kok nggone Mbak sapa apa Mbak apa Mas di apa titipno rezekine nggo Pak Pri, terus Pak Pri membagikan rezekinya Pak Pri es krim Mak Oh, Mas iya. ya. Mak Damis, Mbak Iya. Indah sama Ibu Yuni. Aku Mas ngomong nanti tak bagi sama keluargaku aku Iya. ngono. Wong piye-piye Mak Jah yo keluargane yo tetep Iya. dibagi lah yo Mak Jah yo. Wis engko tak usungane Besok Mak. matur nuwun ya, Mak Bu. aku terima kasih Tak yo Mak pulang Jah. kampung Iya. ya. Pulang Ketemu. kampung. Ya tak Besok tot Mak. lagi ya. Iya, Di pedang tempat. ada ya. Ya, matur nuwun Mbak Iya, Yati aku ya. sing terima kasih Ya. ya. Iya, dadah Mak Jah. Oke. Lah iki sesuk karek mbuaki kelungsune Mak Jah, kaya ngene iki lho, tak buaki kelungsune kok terus diadahi ning plastik. Terus diwadahi ning kulkas pemirsa. Jos. Mbahi. Tuh ya cendelane ya lali ra ditutup bengi-bengi iki. Lali rong mlebokno montor pemirsa. Selamat malam, selamat beristirahat ya pemirsa. Semoga hari ini Pariki sehat, seger waras. Mbak Intan ning ndi? Le. Oh ning jero. Ning jero le cokot nyamuk engko. Apa aku mau WA? Kok kamu pulang di? Tak kira awak emak dhewean nek. Ambek Yaya. Oh ya wis nek karo Yaya ya wis. Kulo ndek jajan nduk, maem nduk ya. Ya ampun pemirsa nggih cerita ketiga hari ini nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Ya, toh. Semoga sing sakit paringi sembuh, untuk perjuangan garis dua semoga dan diberikan momongan yang saleh-saleh. Amin. Halo, kok. Intan pamit dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus kilo Dek. Maem Dek. Nggone Bunda Dewi ya tutup soalnya padha ning ngarep kabeh. Iki tak case.